Assalamualaikum. Hey. Gampang kok piye? Ya tak susul ya di bareng kancane. Loh, lihat nih, Bu. Turun satu ya. Hah? Reng-reng enggak tuh, Bu. Wes kayak. Hah? Wes kayak. Usok. Oh, usok deh. Reng cilik-cilik tuh. Mbok. Kayak gawe apa ngono lah, enggak ngerti. Sarapan. Wes to. Yang to ngitung. Piye? Makan gane ngono ae bocah-bocah. Ayo. Terus. Mau piro sing mangan? Ndi to? Wong piro to? Sing. Halo, ngapa iki tak dolange cencah? Diae lek mbur dhewe. Ayo tak dolange tak iki. Nah, dua karo putra iki dolange. Gimana iki? Oh, anu lali. Oke. Oh, jangan deh.
tukok ning ngene iki lho. Apa? Bener. Eh, tapi tak kapel. Oh, nek wi teleponan mbek aku ndek ngene anggitmu ibuke gantengan no. Wates. Pinter lagi. Ya, ya, Fred. Kapan aku ae? Ya ae lah kowe gak. Padarana. Padarane. Mau mangan dhewe apa piye? Gak rene iki malah. Anu ben antak kulang. Ndi ae tadi. Kayak enak mangan dhewe entak akeh ya. Adan tak dulang, modane tak wenet-wenet lah kok. Loh, kayaknya saya kayak anda tau, jangan tau. Jangan pening. Ya, aku enggak senang. Ya, enggak ciri-ciri. Oh, garingan tau, lidi berarti ya, mangan. Senang aneh, kalau aku wajian. Aduh. Ditelus sih, lo, Brad. Kenapa? Watang muka. Jangan pening, ben seger. Apa ya? Kerupuknya gak dibuka. Robot yang dingin buka. Apa tuh? Kalau ini kayak sentot. Belum. Oh iya, bosnya. Tak cukup. Enggak cukup sih. Anggit mau anggit mau di keponor, dayon, do, popi. Mungkin aku. Mbak Denny saya anu, saya ngarit. Bunda. Enggak, oh, do, ki aku. Karena sana kayu-kayu ni dah. Enggak cukup. Orang ngerti karpe, Mbak Denny. Apa leh? Ini jeru. Di sini rasa terus. PR tuh, Red. PR. Ajal. Iya kak jadi. Mbak dikerjain meter setelah. Ini. Nih, tebali. Tebali. Iya. Pintar.